Lah arep-arep mesti ujube to. Misale ngeten lho, contoh gampang. Kula bakdo haji. Terus pede, mergo al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal. Nak kajiku mabrur ya swarga. Tapi urusannya untuk swarga kan ngenteni sifat mabrur. Ya artinya kan paling gak kita arep-arep swarga ngenteni bener-bener haji kita napa? Mabrur. Ngerasa mabrur tok wis ujub iku. Nggih mboten. Lho kan sami to nggih. Semua janjinya Allah tenggene manusa itu mesti dibarengi sifat. Artinya cara sakniki kriteria. Misalnya al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal. Rak nyebut mabrur. Berarti ketika ki arep arep swarga, berarti ki kan GR ujub kaji mabrur. Padahal dereng mesti napa? Mabrur. Salat nggih ngoten, nak wong nglakoni salat ngene-ngene iku diganjar ngene. Tapi urusane untuk menjadi itu ana syarate iku qad aflahal mukminun, ana sifate alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Sekali tidak khasyi'un mlebune ya fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim. Jadi masalah utama kita itu sing paling enak mboten ngoten, mun nang ngadil kula. Paling enak misalnya ngeten. Haji mabrur walesane swarga. Tapi nak sampean eling Allah. Ya Allah, kula jenengan takdir haji. Ya pun. Sampean tuh ndak kan ndak wajib tuh ya, arep-arep pahala itu kan sesuatu yang tidak wajib. Allah sendiri yang janji. Ya terserah Allah. Kita sendiri kan ndak wajib melakukan apa? Arep-arep. Kan gak ono ning Quran kuwi kudu arep-arep kan mboten nate. Sing ono perintah ke sing ikhlas. Mulane ngendikane sing aran Wahab Zakaria Al-Ansori, kenapa muni lillahi ta'ala itu tidak wajib kok jadi syariat. Usolli fardhu zuhri lillahi ta'ala, usolli fardhu maghribi lillahi. Karena kata usolli, saya sholat, itu kalau nggak diakhiri lillahi ta'ala rawan ujub. Iku mau nggo ben niat ngono tok. Jadi usolli fardhu zuhri ben wong niat. Tapi nek wis niat ujube tetep kudu dilangi lillahi ta'ala. Usolli fardhu asri kudu ditutup lillahi napa? Nek gak ngono mendasem gede. Jadi rumahnya niku pun ulama mulai ijtihad oleh bunuh haddun nafsi iku mun mentek ngamek to nggih ben. Tapi semangat melakukan seperti itu karena mendengar dari Ah, mboten nek wong ikhlas malah seneng Allah timbang janji. Berarti yo ijek endek apa kok semangat. Lah nek sampean semangat krana janji-janji iku monggo nek rame-rame ngoten. Tapi ora ayem. Ora kelar suwe maksudnya ngono. Bagi saya nak nyuwun husnul khotimah. Tapi bayang none husnul khotimah iku ampun kok terus mlebu swarga utawi niku. Husnul khotimah niku kan Nabi nyebut mangka na akhiru kalam la ilaha illallah napa dakhalal jannah. Jadi husnul khotimah itu akhir hayat kita itu menyatu iman kalian Allah Subhanahu wa taala. Di mangka na akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebab itu teng muin nak wonten keterangan ngeten iki. Di misale tiyang badhe mati, wis klerek-klerek, mpun muni Allah. Itu jangan sampai diajak ngomong yang lain. Pemene kon tanda tangan sertifikat. Mergo nak sampai dikon ngomong liya itu nanti kata Allah tidak akhiru kalamihi. Berarti kata Allah tidak sebagai akhir kalami. Jadi misalnya ngeten. Pemene kiai tong sugih ape mati. Terus baru ini Allah, Allah terus dieling, Pak, pasti pondok warisnya sinten, Pak? Lah nak misalnya akhirnya nyebut Zaid, berarti akhir kalamihi kan Zaid, ora sida Allah. Allah tong sugih. Pak, montor atau sawah sing bagian kidul kali ini bagian sinten, Pak? Ah, nek iku bagiane Amar. Berarti akhirnya kan gak Allah kata-katanya. Amar. Sebab itu husnul khotimah itu ngendikane muin diakali, disiasati. Nah, seorang sing sakarat wis muni Allah iku lereni. Akhiri semua pembicaraan duniawi ben akhirul kalamihi napa? Allah. Jadi husnul khotimah artinya akhir pungkasane. Maksudnya akhir pungkasane ngene kok mangkana akhirul kalamihi napa? La ilaha illallah dakhalal jannah. Terang ngomong ke mau terakhir masalah ini gua bid'ah niku pokoke nerangno bid'ah aku repot. Mergo nek nerangno tenanan koyo wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu Sa'ban sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nek penyangkut ibadah. Sampai nak ngaji muin kaya apa muin ngritik salat nisfu Sa'ban nggih mboten. Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi sholat nisfu Sya'ban. Sampean es ngaji Muin, wah, kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku sholat 10 Muharram, wah, entek ngamek. Wah, hadis dzalika maudhu'atun, entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing perilakune nerangno bid'ah iku pokoke sensitif. Terus saking setidaknya niki sampun kalampah dening aksarul muslimin tentang al-mudzahabatu fi qiraati akhir surah niku lepas agung akhir ini dari ijazil Quran atau seperti itu. Ini kalau jawab ya, ini ya, ini pertanyaan terakhir, kalau jawab menyangkut bid'ah. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan ngeten. Ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin finnar. Jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal sing berbau baru. Berbau baru terutama sing terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturan dhewe ku rad. Wa kullu bid'atin dolalah, setiap bid'ah itu mesti sesat. Yaitu memperbarui agama. Itu sesat. Wa kullu dolalatin bid'ah. Nah, terus kemudian ketika era ulama, kados era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah itu. Ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo Muin, ora nganggo Wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan musuh nganggo pistol, mergo zaman Nabi nganggone napa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo Jalalain? Sebab itu takrif mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi dan sesuatu tidak Islami, teman. Sebab itu terus dibal. Ono bid'ah itu ada dua, ono bid'ah dolalah. Jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kayak Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah. So, aliran sing aneh-aneh to gitu. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu ulama dulu kabeh nyontono kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan gak dikenal zaman ulama unas salaf. Tapi dipakai mulai periode Imam Haromain, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Nah, terus bid'ah itu berkembang terus. Nak sampean takok bid'ah, Mas Toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ana wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Brawijaya. Istighosa kubro ning lapangan iki bid'ah kabeh to. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa wae ora ana to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nek ikhlas kalian boten. Salat isu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan salat itu khairun maudhu'un fa aksir au aqillah. Salat pokoke apik. Cek kowe mbok akeh-akehno, cek mbok sithik. Pantangane salat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruh iku bar asar, bar subuh, zawalus syamsi. Di luar itu mesti baik. Jadi sholat sing mesti haram nu bar asar nganti surup, bar subuh nganti tuluus samsi karo pas surupe srengenge, pas zawal. Ini istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian, nah ini sing jadi masalah kemudian ana amalan-amalan sing menunjuk waktu. Misalnya sholat nisfu Sa'ban, sholat Tasu'a, sholat Asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita sholat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli rakaataini nisfa Sa'ban, tetap nopo lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah sholat ora koyo zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih. Tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan ndak masalah jumlah 8 sebetulnya. Protes kenapa patang rokaat gak dipisah ambek tahiyat. Nggih mboten. Kiai-kiai ngalime lho iki. Kan ndak nyoal jumlah 8-ne. Lho masalah jumlah kan bebas to iki. Ulama itu ijma salat 2 rakaat yo ibadah, 4 rakaat yo ibadah, 6 rakaat nggih. Lho nggih mboten. Fair mawon lho. Kan ndak harus 20 kan untuk menjadi ibadah. Untuk menjadi ibadah loh. Untuk dikatakan terawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah sholat sunat mosok kudu 20. Lho beda ta nggih, untuk dikatakan terawih mbok Pak Pri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah, sholat itu kudu 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah. Bebas kan? Sampeyan sholat 2 rakaat nggih ibadah. 4 rakaat nggih ibadah, 6 rakaat nggih ibadah. Wong as-sholat khairun maudhu'un fa aktsir au aqil. Lah dhewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing kiai NU rapati sering kiai NU sing alim mboten masalah wolune sebenarnya. Kan wonten tradisi 4 rakaat sak salaman. Lho yang mereka ndak srek napa? 4 rakaat sak salaman. Karena itu tidak ada zaman Nabi. Godawe Nabi as-sholatu masna masna sholat trene kalih kalih. Bahkan sing 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada sholat 4 rakaat gendeng itu enggak ada. Sholat itu mesti loro-loro. As-sholatu masna masna. Bahkan yang 4 rakaat itu mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk orang pulau ora ana hadise Pak Pri. Nabi malah ning riwayat 8 to. Riwayat lho nggih. Wong terawih mulai Sayyidina Umar. Jadi nak sholat itu bebas. Untuk dikatakan sholat itu yang penting 2 rakaat atau 4 rakaat dipisah ambek tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot, nerangno bid'ah niku kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mikir bid'ah. Mulane Mbah Misbah Bangilan oleh nak rifi bid'ah kakean, ngaji mik ya haram. Ngopo ae bid'ah, tik ya bid'ah. Lah nak cara kiai pun kiai-kiai kaya kula bar alah gak VCD purna gak bid'ah. Agar gak pornografi. Lah masalah iki napa teknologi? Teknologi mbok go ngaji ya kenek, mbok go pornografi ya kena. Wong alat ngono ae. Mik kan ngoten to, mbok go joget ya kenek, mbok go pidato ya kan. Nek mik go dangdutan ya kenek, go adzan ya kan. Lah nek Ki Misbah nak review ekstrim bid'ah. Adzan lah nganggo mik ya tetep bid'ah. Repot yo nak ngoten iki kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocok Misbah nak nggih guyonan. Nak ngoten bid'ah sedanten Pak, nyekel dhuwit bid'ah Nabi ra nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Ah masalah bid'ah iku kabeh bid'ah, pancen erane ben benten. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan. Lap Jawa. Nah nurut bid'ah mangan beras bid'ah, Nabi dari kur. Lah dari Imam Syafi'i umpama bid'ah ditarifi bebas, wong liyane Mekah bid'ah kabeh. Mulane wonten pertanyaan, lha jubah niku sunat ta ora? Rata-rata ulama usul fikih darani gak sunat. Ke jubah pakaian Arab. Abu Jahal ning sejarah jubahan mboten. Lah sampean delok film-film Arab Saudi sing selingkuh sing Abu Jahal Abu Lahab gambare jubahan apa? Mosok Abu Jahal pepen akal terus preman celananan jin kaosan ketat. Indonesia malah apik jelas. Gaya pakaiane wong dolim ku celananan jin suwek-suwek ambek kaosan ketat. Tangane tatona. Nah sing kiai ya lunak-lunak kok Pak Pri. Lah nek wong Arab, versi film Arab lho, Abu Jahal ya jubahan, Nabi nggih napa? Jubahan. Umar nggih jubahan, sing wong nakal-nakal nggih napa? Lah nek ngono jubahan pakaiane Nabi pakaian Arab misalnya. Cara pertanyaan usul fikih kan. Jubahan gawan Arab apa gawane Nabi? Padha mangan kurma gawanane Nabi apa gawan mergo bangsa Arab? Nah nek padha-padha ngoten nak wong mangan beras bid'ah, sing sunat mangan kurma iki untu ning Jawa entek kabeh. Oh, mangan kurma nek isih untu Jawa entek loro mun. Mun linu to nggih. Wis ora wareg linu. Masalah-masalah ngoten niku asline ku ngukumi wong perkara ora cocok ngono tok ujung-ujunge. Ana wong gedeng salat ning Pak Ben perkara ora cocok. Wae barang-barang asline urip ku cocok ora cocok. Nger cocok digolekno dalil, ora cocok yo difatwani. Asline ora ana apa-apa ning donya. Mulane jare sing aran Burda kan walantara min waliyin wa muntasiri bihi wala min aduwin wa napa mun fasimi. Ujung-ujunge wong nak seneng ya belok, nak gedeng ya ora belok. Ala urip ora karu-karuan. Mulane enak ya ikhlas niku aman. Jadi ngoten nggih, penamaan-penamaan itu hanya penamaan isu Saban Tasuro Asyura. Tapi pada dasarnya namanya sholat ya baik. Lah eling pangeran dia apik. Misalnya istighosah kubro ning lapangan Pangdam. Ya bid'ah enggak, zaman Nabi tidak ada. Tapi masa eling Pangeran kok elek. Sing elek panitiane biasa. Rata-rata elek nak menyangkut panitia. Biasanya ngoten kan order king pejabat tertentu koordinasi massa. Nak jamaah ben ikhlas, tumpakno truk nyatane sing jamaah eling mbek nangis kok. Panitiane sing rapati nangis. Mergo kan ana target politik to. Nah, panitiane kan biasanya ngumpul massa ana kong kali kong politik to, wonten target napa? Nah jamaah ikhlas to rata-rata. Nyatane nangis tenan to rata-rata sing tiyang awame. Lah nek panitiane biasane rawan mboten ikhlas. Biasane kan wonten order ya. Wonten transaksine. Ana zaman akhir wis mboten karu-karuan, ora usah dirasakno. Pokoke paling enak nggih ikhlas nih. Sesuatu yang mudah. Tapi sampean gedeng nggih mboten angsal. Saat maksiat itu berani siar. Bandingannya kayak ngoten. Saat maksiat itu berani siar. Jadi ini yang Kang Taslim harus tahu. Bandingan kita itu hanya satu. Jadi ketika ini ulama-ulama sak mangke, ini namanya bil hikmah. Saat maksiat berani siar. Inul juga di depan umum. Semua pertunjukan porno aksi berani di depan. Masa kita menunjukkan eling Allah di depan umum larang. Itu ya penting. Sebab itu cara kula wiridan ning lapangan ning gone Pangdam cek iku bentuke istighosah. Jangan kita lawan. Nek ora cocok wis ora usah melok, tapi jangan kita lawan. Bagaimanapun kemaksiatan itu berani dengan siarnya. Masa kita taat rawani nganggo napa? Siar. Sebab itu sholat jamaah itu fardu kifayah. Dan sholat itu syaratnya ikhlas. Tapi kenapa wajib jamaah? Sama delok teng kitab Mu'in teng jamaah itu harus di depan umum. Ben dadi siar. Karena bandingannya itu ketika maksiat wani siar, nah taat rawani siar berarti selesai. Mulane kula nanti ditangkel Gus cara jenengan acara agama di TV kayak apa? Wong presenternya juga cantik wanita, penanyanya juga wanita juga cantik. Itu hukumnya gimana? Penayangan acara religius di TV. Jawaban saya sederhana, jika kita karena ketidakcocokan, misalnya penanyanya perempuan atau acara religius di TV itu artis tuh, memang rawan maksiat, mergo terjadi kumpulannya lanang wedok boten mahram. Tapi bandingannya ada itu. Ketika kita melarang, berarti acara TV wis total pornografi kabeh. Karena acara agama kita lah. Bandingannya itu tok. Dari segi kefiah jelas kita kadang tidak sreg panangannya perempuan, terjadi lanang wedok boten mahram dan sebagainya. Tapi masalah ketika itu kita lawan, kita tentang. Berarti entek tuh acara TV karek sing acara apa? Pornografi tok to nggih. Karena acara agamanya kita lah. Mulane ketika Syekh Abdul Qadir la yang bagi li faqirin ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an a'tahu wa ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Jadi di luar ilmu ulama itu ada siyasatal muluk, teknis kerajaan. Makanya teknis kerajaan itu tadi atas nama ilmu ulama kita mengatakan lanang wedok kumpul haram. Apalagi ditayangkan di TV di depan umum. Tapi atas nama siasatal muluk teknis, kalau kita larang berarti selesai, tidak ada acara agama di TV. Loh ini kan kita juga punya perhitungan, gitu. Misalnya bupati kenal Pak Pri, kenal Ki. Atas nama kita ulama, wedi para subhat itu. Tapi nak kiai mau dipareki bupati, berarti para bupati gendo-gendo tok. Malah rawan bupati mau jadi tangan kanannya gen. Piro-piro gelem kenal kiai nak menawa kena disarani kon ning masjid membangun masjid. Itu jenis siasatal muluk. Jadi Syekh Abdul Qadir sendiri ngendikan untuk menjadi fatwa itu harus mempertimbangkan ilmu ulama wa siasatal muluk wa hikmatal hukama.